kanan kiri samsan yang remang kepang sini ku jajan yang kumis dan puntir-puntir mawi teja mawi cahaya ni pun semang-semang mencerang kadiangin gunung kang wis nebusuk menipon di maya sepi-sepi kambing sepi sing penting asal kelakon sing penting asal kelakon cirewan cibaca diri ketulis kegawan janji lemah Minangka
tamu balik ke ngunon kamulis dono siwas enda norak kelakon sarang mimi ulis raswi kene keden mimi mok nonong mantan majikan wong gunung sari ajalok vika weng lamun asame Rahayu muda, bos rahayu muda minangkan. Papa Ricardo, Mama Ricardo, nok aja nok janet, minangkan sarang papa Anjung, papa Anjung, Mama Anjung, aja lali sarang mimin nok kunci. Maturan, matur kesun, bos rahayu muda kedi. Nono keno, kang nyaksen. Nono keno, sarang nanang hilir, nanang hilir. Nanang hilir mia kedi minakane. Jalani sing hormati sarang kang lebe lebe pinggangan dadi kang lebe pinggangan dadi nonok genok nanak ilmi kang lebe pinggangan tiga yang lemon sarang bos rahayu muda papa Ricardo dewe mama Ricardo mimi enok kucing kebu papa Anjung kebu papa Anjung menang kasar mama Anjung ajeng sing dua bunda susi wong plumbon kula nok janet ajak lalen mimi sendi minangkan mimi nok lanaden ora lali selawas bos rahayu muda mimi ajarum kantun gilirane sarang kang Darma kedek bos pedesan gemet minangkane papa elene kedek wong tekan pelem ajarok maneh bos grahayu muda kedek papa Ricardo dewe dong bang pindangan sarang bunda ayah tadi kang buto dewe senyap seni menjalani selesai mama gede lestari wong kedong warung mimi gede lestari ya yurati ini sarang nok dede lestari kedit sing cantik dewe eman-eman yang seduluran sarang nok sarasene kedit sing duwe rajane ayam Indramayu pangsane wisata
muda dewe bos kerahayu muda papai Ricardo dewe minangkan esaran mini enok kuci papai anjung mimi anjung nok ajeng nok janet kedi singetan panin ngelot ayah denok muda edenok mimi kubunur si dina kedi mama kubunnya kedi mama yang gerkang mirang akan ajar nok lamun mama peri tanpa jono orang nari ikonane macan di nari kedi nopis nang tubuh dewe minangka di kampayan ngapain kerja dewe mami enang sio kedi nopis nang dewe kira-kira dede lestari kedi kantarnya dewe mimi dede lestari kedung waru yayu rapi ini orang lokalen kang Dharma sendenok ide bos pedesan mau tegal telan papa Elena Jalok di